prajurit saka pasir luhur. Wektu dina kuwi padha nampa dawuh Kanjeng Rama ana ing Kadipaten Pasir Luhur supaya jaga katentreman ana ing pasir luhur. Inggih. Sadurunge kowe kabeh sumangkah ana ing sanjabane alun pasir luhur. Kudu nganggo titian. Titian menika sampun sumadya ing kati. Ayo putut sumadyan jenengan menika sumadyan. Sekabeng para tamtama siaga makarya ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tamya! Sanjaya! mengisor kaujutan menungso nanging tenggak mendhuwur kaujutan jempring playangan sapa sak tenane kuwi sok paungan saka ngendi saka nusa kambangan pangkatku ratu raja duwe iki kekarepan napa nganti teko wewengkon ing pasir ketemu ratu pasir luhur bupati pasir luhur nak wis ketemu arep njaluk anake anake sing durung omah-omah anake sing ragil bungsu Citarasa arep kinarya minangka garwa Prameswari Nusa Kambangan arep ngoten to Presida tak boyong ning Nusa Kambangan tak dadake garwa Prameswari tak bopong tak gendong saben dina apa kowe ora mangerteni kawujudanmu raksasa bakal entuk raksasa lah apa emang kene wis nglakon dadi garamu apa ora ngowahi kodra lah yo ngene iki lho Kek wis ora patut iki Kang ora patut sing dadi elek yo ngene iki lho Kek lagi tembung kok wis unek-unek nek ngono jare kuwi kodrat yen jenengan ampun mupus terus dodo bendu menapa kan pun parengake kalih Jawata
tanggung jawab. Ngono ya. Tak tanggung jawab. Kaya apa saka Bathara? Nanging kabeh mau penjang kamu ora bisa kelakon. Tak rebut kan cara